Dangdut kor. Jenenge dina kini garwane sang resi Nagaraja. Mane wani selingkuh lan kula liyane. Kula tampar kurang ajar, naga ini asring diparani. Angon lena kula beli nyai terus dilirik. Ayu macam Konangan Sri Angling Darma kula tampar lilit naga kini. Kula beling kula golek padamare. Sing nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh, ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh, ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh, ngono ah. Ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya. Heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh, ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagek gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono ah. Lagek kondang-kondange cara kembang kuwi lagek mekrok-mekroke. Oh, ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa, Ken? Dangdut. Oh, ya. Tadi apa nominasi apa? Ngomong. Heeh. Heeh, mike di onane cekel kabeh mi. Nominasi dangdut Solo terambyar, Pak. Terambyar jadi terbanyak penontonnya gitu. Ya. Heeh, diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Heeh. Iki mau ati ki wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa VC, kok VCS? VC. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika. Sore mau ki jik neng rumah sakit, tangane diinfus. Iya, heeh. Kena radang tenggorokan sing merga kecapean, merga kekeselen, heeh. Pripun to, Bu? Mengke kula saged bidal napa mboten? Ya, heeh, ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi, bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene, Nok. Oh, ngono ya. Walaupun ora fit awake, ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri, walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara, ya kudu menghadiri merga nggondheli tembung saguh kuwi mau, Nok. Oh, ngono ya. Iya, luar biasa ya bocah iki. Heeh, luar biasa. Dadi pancen nek nuwun sewu, kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh, ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solekah. Lah, ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Iki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae, nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono, poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah, ora, bojone meteng tuwek malah ondolan. Dadi anak-anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya, Yung. Iya. Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki, Nok. Ya, sesuai karo kersaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya, Yung. Heeh. Tenan kok, Nok, acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya, yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping, ping pirang-pirang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi, ya. Malang, keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki, ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara, ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah, iki sing iso menyikapi hanya Provinsi Jawa Timur. Jawa Tengah ora ana, Jawa Barat ora ana, Jakarta ya ora ana pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Oh. Kaya ngono ya, heeh. Iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, wayangane puluhan kali. Heeh, wis ping pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola-bali wayangan. Heeh, alhamdulillah aku entuk jatah ya mek iki tok. Wah, ngono. Wah, ngono ya. Lek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan. Anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, tangeh awake dhewe iso sowan nang Pagu Kediri no. Ya, mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwijo Laras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh, ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, heeh, dalange kudu kowe, heeh. Lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SEMSI. Ya yang iya, heeh. Sing mau paring dawuh wayang harus dilestarikan. Ya, heeh, ya pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu di sengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh, ngono ya. Nyatane ndek wingi ning pusat Jakarta DPP Golkar ya wayangan, heeh. Wayangan dalange Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh, dalang kok ngendi, aku ya ora kenal kuwi. Wong karo adine, heeh, engko digilir. Taun iki awake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ana ing pusat Jakarta, taun ngarep digilir awake dhewe sing genti ning Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya yang iya. Padha-padha lek tepung karo Pak Sarmuji. Ah, lek ku tepung wis suwe kok no. Ya. Saya-saya karo Cak Hadi Setiawan iku lek ku kenal ya wis suwe, mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundenku ana ing Kepuh Kertosana, panjenengane Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Heeh. Ket sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun, penonton bludak sing padha kepareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh, ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota DPR RI.